Kowe ning kene, Mbok. Lah kowe iki lho simbok iki ya sakmene gedene ning kene kok ora weruh lho ya. Rumangsaku apa ta apa iki mau, Mbok. Mbok aku njaluk mangan, Mbok. Lah kowe iki ya ngono. Yen dolan yen urung neleh iki urung gelem bali. Ya kowe iki kene. Lah iki wis bali ngono kok, Mbok. Iya, tak jupukke. Gumun aku. Iya, iya, tak jupukke tenanane. Pangan sisan kowe kok. Wis kadung lesu. Walik. Padon ae. Walik. Nek wis kadung lesu ning sembarang dina yo gelem. Kaki abok suwene lah yo. Iku mau menawa urung masak kok kowe lek, Mbok. Aduh. Aku lesu, Mbok. Sibuk. Bosek. Simbok iki mau lali durung liwat. Lah yo kandhane kok yo. Saiki kok aja lesu. Simbok iki kelalen. Lalen terus. Wayahe muleh mangan. Ora ana panganan. Ora muleh mangan. Diarep-arep. Sing kleru ki ya kowe. Lah kok aku. Lah nek urung ngeleh kok ya ora gelem bali. Lah piye wong dolanan karo bala-bala aku kok. Sing sabar, Simbok. Segane endi le, Mbok? Aja nangis ya, Ger. Simbok iki sedelok tak liwat. Tak masakke kelanenanmu iki. Masa jaman semono duwe magicom le, Mbok. Leren ngejupno sik. Iya, sabar. Wong Sangat kandhane kok iso kowe iki kok Pae mangan ya, wong. Mbok urung masak, wong. Iki mang ndak endi lah. Osek, tani. Banget kowe lah, Tris. Kene ya. Aduh. Putek lesu, Tris. Gak kolak Tris ki mang rae. Mbok! Jangkrik. Aduh, ini piye? Ayo. Apa bongkok? Biar mataku lho nganti keduten ping 17, Mbok. Perkara mbok arep-arep mbok kon mangan tiwase mulai malah Sek. cacuk wong magicom. Wih, gayamu cok odenan lho. Kok ceodenan iki? Lah iku ana paket barang. Simbok iki mau golek sakanane tak masak kok. Lho. Nanti simbok iki gugup iki lho. Tek piringe apik ngono, Mbok. Oh, wes, kene lungguh jupuk kursine. Tak pancal dhewe tak jupuk dhewe. Ya ben lane kowe iki. Oh. Anane yo, Ger. Simbok ancen iki mau ora duwe apa-apa. Ngobene endi le, Mbok? Lah aku sreten ndak mangap-mangap. Ora mbok wae ngombe. Lho kowe iki lho aku iki. Ya gak awakku iki. Pangan. Iki ngombene wis. Enak, Mbok. Ya enak, wong iki mau simbok le masak ya. Dilekke. Sing sakene gak enak, Mbok. Tak buak. Aja dibuakin kok, wong segone kari iki kok mbok Ha iki buaki. si sakene iki enak, Mbok. Iki apa? Ana cilik. Tak punya kok. Kenyil. Nek sing gedhe tak cokot kok. Kenyal. Iki mau apa, Mbok? Ngene lho, Ger. Pendhe jare lek iko. Aku ngono. Kok tak ngomong pentil. Kowe iki kok terunyang iki lho karo simbok. Kalau, Mbok. Iki mau ngene lho, Ger. Piye, Mbok? Simbok iki mau masak rak ya gugup. Heeh. Simbok iris-iris. Terus? Pangane simbok iris. Lah sing mbok pangan iki
dagingnya sih, Mbok. Enak, Mbok. Nek ngono dagingnya wong ya enak, Mbok. Uga oleh ngono. Lah iki ketok kenyil rasane ngene, Mbok. Nek sing iki gak enak, kenyal-kenyal kok, Mbok. Wis ta dipangan. Golekno liyane, Mbok. Ora ana wong daginge simbok kok golek. Mana ngono aku mau mangan iki tak buak. Nah, aku pengen dagingnya simbok. Nek ora oleh golekno dagingnya wong liya. ora ana ya, Nger. Nek ora kena simbok dhewe sing tak pangan. Aja ya. Lho, kok bocah kok kurang ajar iki lho. Lakon iki arep ngono. Mbok, Lakon iki arep ngono. Kok sampun ngaten to, Pak De? Lah kok duber anakmu perkara apa? Ngeten lho, Pak De, bokon iki wau tak bali nyuwun maem. Ya, jangan. Lah jaluk mangan tak menehi mangan anggonku mas saiki gugup. Tanganku drijiku kires dipangan boko malah jaluk meneh. enak, Mbah. Dagingnya simbok enak, Mbah. Lah barang ngerti to rasane drijine simbokmu. Yo golek tunggale no, Mbah. Lah blek tunggale tak simbokmu. Lah sapa nek ra simbok wong kowe mau dagingnya simbok. Lah engko nek daginge wong liya ya nek enak kaya dagingnya simbok. Nek pahit, alah dagingnya pahit, Mbah, sepoh. Dagingku ngono piye? Sepoh dagingnya sampean niku kok wong wis ngorot kabeh ngono kok. Wong anane kowe mergo saka biyungmu. Nek mangan daginge biyungmu ora apik. Lah terus piye, Mbah? Iso. Lah terus piye? Nek kepengin mangan daging menungso. Ya, Nggih. ing Gunung Argata ana sing jenenge Prabu Kupala. Prabu Kupala. Wonge ya ratune sak kawulane iki daginge lemu-lemu. Entuk dipangan, Mbah. Dipangan. Nek kowe gelem mangan, kono teko ing Gunung Argata. Yen ngono, saiki aku tak Jenengan iki pripun to, Pak? Ora tegek mlorot pengen mantep jajal. Kaya apa tak kaya. Ora usah dipikir, nyuwun karo Gusti.